Shalom, sederek-sederek sedaya ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Saderengipun kita sesarangan nyuraos firmanipun Gusti wonten ing renungan dinten punika, sumangga kita ngaturaken puji lan syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, amarga awit saking sih rahmat lan katresnanipun kita sedaya tasih dipun paringi kawilujengan, kasehatan lan wekdal kangge ngabekti sarta nampi sabdanipun. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Yesus ingkang tansah kawula sembah lan tresnani, Gusti ingkang kebak berkah lan kawelasan, wonten ing wanci menika kawula sowan wonten ngarsa panjenengan kanthi asoring manah. Matur sembah nuwun awit saking sih rahmat lan tuntunan panjenengan, kawula sedaya saged kempal kanthi kawontenan seger kawarasan. Gusti, sakmenika kawula badhe nyariosaken renungan rohani saking sabda firman panjenengan. Kawula nyuwun pangaksama saking sedaya kalepatan kawula supados kawula pantes dados lantaraning berkah panjenengan. Mugi panjenengan kersa maringi kawicaksanan sarta nganyaraken lati lan manah kawula lumantar Roh Suci supados punapa ingkang kawula sampaiaken menika saged dados kegiatan panglipur lan pepadang kagem para sederek-sederek ingkang mirengaken sabda menika. Sabda panjenengan mugi tansah nuntun kawula sedaya wonten ing margining kaleresan. Wonten ing asma Paduka Gusti Yesus Kristus kawula pasrahaken wekdal menika. Amin. Irah-irahan renungan dinten menika katresnan sing ngapura kapendhet saking Efesus sekawan ayat 3 kalih mekaten. Nanging kowe padha sumanak mungguh ing siji lan sijine, kebak ing sih katresnan lan apura ing ngapura kaya dene Gusti Allah. Ana ing Sang Kristus iya wus ngapura marang kowe kabeh. Pasulayan, rasa gela lan lara ati kuwi perkara sing gampang banget nemplek ing uripe manungsa. Nalika kita dilarani dening wong liya, rasane angel banget kanggo ngeculake ngapura. Ati rasane abot lan pengene males tumindak sing padha. Nanging lumantar serat Efesus iki, Rasul Paulus ngelingake kita kabeh minangka para kagungane Gusti supaya urip nganggo dasar katresnan sing sejati. Gusti Yesus mboten namung paring dawuh, nanging panjenengane piyambak wis paring tulodo sing paling agung. Kita iki sejatine wong dosa sing kudune nampa paukuman. Nanging amarga sihing piwelas lan katresnane Gusti Allah sing nggawam utawi luar biasa, panjenengane kersa ngapura sejatine kita lagi ngeculake urip kita dhewe saka kunjara lara ati, saengga tentrem rahayu saka Gusti bisa ngebaki urip kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Allah Rama ingkang Maha Welas, kawula ngaturaken panuwun amargi Paduka sampun ngapunten sedaya dosa lan kalepatan kawula lumantar Gusti Yesus. Mugi Paduka paring manah ingkang jembar supados kawula saged nresnani lan ngapunten ingkang sederek-sederek gadah kalepatan kawula. Wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Mugi-mugi partalan serta renungan punika saged dados pepadang lan nambahi kasantosan iman panjenengan ing dinten punika. Gusti Yesus berkahi panjenengan sakeluarga.